Saben bengi kene tengah dijengklek kok minggir-minggir ngono meleset malan kok. Lah urung pas lho wektune kok ya saka nengah wae. Nyawang kok saya mas, Bob interupsi. Kendangannya ater-ater ini. Delutan, dedung, tak dulu, jreng. Bogel. Kan sing mburi kan kok ngerti, si Erik ngerti. Kendang pelutan, pengen 16. Lah yo nganggo bobo sik togel, nganggo ancang-ancang nek kaya kuat-kuat to bae. Dek zaman berjuang jor kelingan anak lanang biyen tak opedi. Terima Rasa kasih. nyanyi lah rasanya. Wes, sampun ya Pak. Aduh aku nyanyi kayak gue nggo ngapa aja gelem dibayar. Aja dibayar Pak Jimin. Sing ulang-ulang jengkleng ora penak. Ora kepenak ya Pak nggih. Lho, kapokmu kapan gel? Saiki nek sing Jengklengan. protes. Jengklengan ora penak. Ya sampeyan aja sambang. Ayo ora sida nyawer lah. Ora sida. Pak Haji aja dibayar. Nek kula mboten penak mboten apik MC sijine. Ayo. Moga-moga. Ah, bener. Iki sing paling oke baik. Ah, kurang apa-apa. Delang ayo. Play. Cek. Sek. Sek sound. Cek Nah niki penak Pak niki Pak. Lah, Hai penak. insyaallah bismillah. Mbok nyon izin ya, Bos. Ping-pingane. Anjay kita seping Ping-pingane kok Mau tak sepil. MC ini jaluk es. Saben bengi nyawang Iya. kepenak ora Pak? Contoh. Kepenak. Mas Bogel contoh. Gue diwai meneng. Mencontohkan Kerjani Bogel. bae lah. Lah Ayo delang. nggih, nang ngeten iki penak ya Pak nggih. Penak. Ngaku dangdut Rik. Lah kok Ya lu jengbleng ora pas. kok sekop. Nah. Sing penak ya. Weh, wae duit sing meneng. Wae duit. Oke baik. Oh, apa? Sing dhuwur. Oke, agar ora penak jaluk maning duite. Hei, anca-anca kene lho. Anca-anca kene. Rasa aku dhuwur sak mau tenang no pikirmu. Oke baik. Persorane Dik. Iya Rene. Madhep ngarep. Ini Pak Suro. Masyaallah. Bocah dihapus sih gampang. Yen memajang Asik. pae sarwa. Among nganggo Alah. jano. Kok rene jano. Masalah kuning. Pengendangit Jan. Nyah, bareng sekepen. Nganggo kuning dijeblengke. Baleni. Karo plumba ya. Urung kok. Oh, sik urung to Ri, Hei, urung. saya kata lu nyok. Pengendangi ngene. Pengendangi ngene apa? Pengendang tutu setel aku kok iki melu sekolah ras lho. Nggih. Baleni ae, Pak. Ya. Inu maning Banyu. Sing tenanan iki dibayar ya, Pak ya. Aja ngisin-ngisin ya. Pak bayar meleh Pak. Ken kesane serius Pak. Oke, wae maning. Kel. Siap. Kel. Lho. Ayo sing bener lah. Wis sore. Niki suka nih Pak. Aku reok. Wis terserah Rika, Ayo, penting ayo, aja ayo. mendem. Engko ngel. Ayo reok dalang. Celeng. Ayo,
Bang, kayak apa? Ayo. Oh, bener Mana Gel, mana Gel. Mendem bis mendem ge. Salto. Aduh, Iya. hebat. Dua ikon-ikon kok ya nurut men. Salto. Peng telu, salto peng telu. Terus. Lagi. Siji ben awet. Terus. Mas. Loro-loro. Ben awet. Kena awet Gel. Ben awet. Masalah sampai maghrib. Ya gimana yo? Ya, loro-loro. Telu. Pinteran. Golet mangsa pinteran. Nah, kena Gel. Nah, mana Gel? Oh, pinteran ya. Ya, terus Gel. Seluruh. Terus. Aja balik. Ngana mengjaba. Mengbalik aja balik. Ngana golet. Wis. Dinumi. Oh ya kana. Golet maning. Oh, golet maning. Hei, rusak. Wah, rusak kae. Kayak ngerusak kayak. Rioke nyasar. Pawange ndi pawange? Penimbule goleti penimbule. Kayak ngerusak. Penimbule goleti. Wis. Nah, wis kono bae lah.
Marem sikile. Wis penimbule langka maning las. Aduh, golet. Buka ki apa gue? Ajang rogoi. Ajang rogoi gue buka ki bae. Wis lah. Wis kesel. Siapa nih? Wis. Ari. Capek gunung. Dah. Oh. Penimbule wis ilang. Wes. Henti. Anak haji kaya ngene haji apa? Henti anak haji lho. Iya. Langsung sampai dulu ya. Ayo Pak Kuman. Bagus, joget. Monggo Bos Raswan. Mas Abon. Bos Merasa ke Tangerang. Sembah nuwun. Rajin Mas Rawe. Sembah nuwun. Ono ngendi layar asik.
Nggih, Pak Haji Gino ngersaken manis. Nggih, sadangunipun perahu layar nggih Bapak Haji Gino nggih. Nika dipun lajengaken perahu layar. Pakku, sayo, Pakku Mas, paguyuban keluarga Banyumas. Ngene. Bos Menir makin napa nyekar piyambak? Siap. Sekar bisa Perahu layar yuk. Ayo dua ganas. Rizka Dea. Pak Haji Sandiman monggo. Kantor Pak Haji Dino monggo. Ya Rizka Mariska. Monggo Pak Haji Dino. Monggo. Pak Setu, Bos Bandung. Pak Haji Dino monggo. Pak Supri monggo. Monggo Pak Haji Dino. Siap. Manis Dik, kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis. Semesem ngumpuli madu, saya bisa
tongku. Wah, bose besan cocok. Asik. Wah, Supri asik. Iris-iris aduh dek gulane Jawa. Kowe jam manis dasare prasaja. Jelas nada. Manis dek kue pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem ngumpul madu saya bisa ngruntuhke jantungku masuk ini. Manis dasar manis tenang lara asmara masih iris-iris aduh dek gulane Jawa. Kowe jam manis dasare prasaja. Masuk bos. Aduh wong maneh ayo kane sepisan ketemu sore kono kae kawan-kawan
Bos Pri. Supri. Saya Seragen. Siap bun. Anggo saking ngene iki Oke, modelan. Bun. Iki Bos Supri, iki Oke Bos. bun. Hah? Oh niki. Oh ngoten. Main api sih. Masih menika rondo Pak Mang Dianu mawon. Iki Mang pilih. Maksudnya mana? Aku ya sanggil parent bun iki bun. Asik. Monggo. Oke sama wa. Aku nganti Demi Ungger. Dipun lajengaken tetes sing tresno Bos Supri yo. Iki sik Bos Supri meneh. Wis. Siap bun. Tetes sing tresno siap bun. Saking Ayo lanjut. Saking Pak Tino Tangerang monggo Pak Tino. Tangerang monggo. Monggo Pak Haji. Jelas tanda. Sugeng rawuh begitu Pak Piso Kota Bekasi. Bapak Marianto, Pak SBY, Bapak Haji Widodo, Pak Sobumis Group, Pak Piso Depok, Bapak Haji Suparjo, Pak Suharjo. Yen sinawang ana netra apa wonge sing lanang tresno janur kuning lengkong-lengkong sapa wonge sing kandang uyuh. Bu Haji Yanti, monggo Bu Haji Yanti.
Bu Haji Yanti. Monggo Bu Haji. Bakso stres monggo. Tresno Bu Haji Nani, Bu Sandimin. matur Najan aku wong ora ndu. Bos bener tak gerang. Monggo Bos Menir, monggo Bos Menir. Bos bener. Ayo. Pak dereng lho, Pak. Demi ungker. Ungker. Matur nuwun. Yen sinawang ana netra. Tare Paji. Sing lanang tresno. Janur kuning lengko-lengko. Sapa wonge sing kadang guyu. Solo. Nuwun Pak Is, sedaya Pripun Pak Supri? Kak HE meneh. Wis jare. Telaske nggih. Yo. Tresno iki ora Gantian bos, Sebabnya Bos Supri. Bu Haji Yanti sama Bu Haji Nani. Bos Min, monggo Bos Min. Jadi LC. Demi ungker. Ora ngopo aku iki dadi wong priya. Aku iki Asik, Mas Ambon. ning nyatane sliramu ngarani ati. Wis ra bisa ditabrani. ora bisa Tresno aku apa dhewe wis milih dadi bojoku apa bojone Bos Berto. Juragan bakso Jolali. Gelane rasa rasa tresno
Pantingan bergoyang di atas Anggawe tono pepati Ayo gimana deh Bang? Sehat kesrate monggo pae. Ora imut mring bebaya saiki rojek kudu diatasi Mas Berto. Mas Ambon Pak Citatipe Mas Supri Wasit Tipe Mas Londo Mas Ambon. Pantingan bergoyang sayang Baris jam 6 Mas Baris jam 6 Baris jam 2 tarung bar Raja Wali Awiyu Terapto Sampun dong, Pak. Lanjut Kenanya apa ini? Kenanya apa? Emosi Gunung Lawu Langsung piye? Iki mau hiburan iki. Bos, thank you. Ngapunten.